rasa ngocap sedang jebule mengayawara wis teko ninggalake nyelake ucape eling eling mugi dadi yo pepeling sing prasaja akenai rasa ngucap setya jebule mung ngayawara wis tega ninggalake nyelake ucape sepatu mbok kali oyo aja dolan lan wong priya kudu eling eling marang kang maha kuwasa eling eling kita tansah kudu eling bapak ibu lan keluarga kudu negarane kudu eling kabudayane lore kabudayan junjung martabat bangsane eling kudu eling
asana ngaren mesti kudu keling minggu-minggu kok ora preyide tak tunggu rano balesi apa ngono ya ngono Apa kuwi ngono? mas oh Jawa pangundang kadang redo nyake nyanyi yo ya Besang sesajine karya nyanyi gember ngimon ngendi yang ku jejer ku tambah kangen apa ngono apa ngono Lali wong tresna rapi salah ya yo ya Mas karya reci tengwar gaya isor tretek dalane lunyude wis mantep mantap karo sliramu ya Mas ujung jari balung ngerone kalompo ya yo ya Sekar pisang-pisang sesajining karya Ngapunten nika jagoan kasigek kepara cekap Bapak Pujangga panggih sampun ngersakaken temanten dipun panggihaken. Bapak Ibu ingkang minantu inggih rejan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih sagung ing pakurmatan kunjuk dumateng para sesepuh bini sepuh haji sepuh para alim ulama ingkang rinten pantaran ratri tansah sinandhi kitab wahyuning ilahi para pangemban tuwin pangembating praja satriyaning agami ingkang pantes tinulat sinudarasana. Mekaten ing rikalang salmen kanggen kula kumawantun jejer ngadeg sowan wonten ing ngarsa panjenengan piniji kinen hang lantaraken araronjaning tata dicara ingkang sampun sinanggit dening keluarga. Saderengipun kula ngaturaken araronjaning tata dicara sumangga kadherekaken kula panjenengan sadaya manungsa puja puji syukur wonten ing ngarsa dalem Gusti Allah. Karana saking peparingipun Gusti Allah ingkang maha wikan maha welas tuwin manasih kula panjenengan sadaya saged makempal wonten ing kalanggan sonten mugi selawat dumateng junjungan kula panjenengan sadaya Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu ingkang winantu inggih rejan satemah nuhoni dawuh saking panjenengan ingkang menggugati Bapak Supiyat Dalasan Garwa nggih Ibu Suwardi almarhum ugi keluarga ingkang pidal wonten ing sumber benda Saraden keparang ing rikalanggan siang menika arsa hamisuda kang putri kinasih kang sampun kanikahaken nggih Mas Ayu Nuri Rahayu ingkang sampun punikaken kalian Bagus Liu Cising utawi timbalan akrab nggih Mas Alvin nika putra kakung panjenenganipun Liu Fat nika bapakipun ibune Yun Sok Hing dalemipun Hong Kong nggih. Bapak Ibu ingkang minantu inggih arjan rawuh panjenengan sadaya ingkang purwaka Bapak Supiyat nyuwun tambahing donga mugi anggennya mengku gati rinaketing tata dicara wiwit purwa madya ngantos sing wasana pinaringan rahayu wilujeng kalih sing rubidya langkung-langkung pinaringan kawontenan ingkang terang kepara boten jawah. Wonten ingkang salajengipun Bapak Supiyat nyuwun tambahi donga mugi putra temanten saged mangun keluarga ingkang kebak sakinah mawaddah warahmah. Nuhuni dawuh saking Bapak Pujangga panggih ngersakaken temanten enggal-enggal kapanggihaken pramila dumateng Ibu Pangregga Busana sumangga Mas Ayu temanten putri Nuri Rahayu dipun dherekaken Bapak Supiyat kalan pangandhinipun ditutke Dumas Manggala
pun dherekaken nggih Dumas Tuwin Manggala mijil saking Wisma Palerman tumuju wonten ing sasana Winangun. Mekaten dumateng kadang-kadang Muda Larasetya wonten tengara ingkang ninampi wonten sekar ingkang arupi puspa maneka warna. Monggo Ibu Pangrengga Busana Diayu Temanten Putri kadherekaken mijil pun dherekaken Dumas Manggala sumangga. Semoga kadheraken tindak lon-lonan Diayu Temanten Putri dipun kanthi bapa suwek piyat dalasan ibu tumuju wonten ing sasana Winangun. Pus kepareng lumaksita ya Diayu Temanten Putri Nuri Rahayu mijil saking sasana busana kapratitisaken kadang-kadang saking Nanik Salon Wedding ingkang mijil saking Kitha Mediun dasar wanudya kang indah sulistya warna dereng dandan kemawon sampun ayu mimbuh mungguh sampun kapratitisaken dening kadang-kadang saking keluarga ageng Nanik Salon Wedding Mediun amimbuhi kasulistyaning Diayu Temanten Putri saya mancorong tejane jumangkah kakanthi dening Rama Miyaibu pun bani Dumas Manggala ya tumuju wonten ing sasana Winangun ya dampar denta sasana suka nggih mangkono ta nggih sasana Winangun karana papan kang wis tinata murih sae ya bali asri nggih papan kang wis tinata mulih asri lamun ta dinulu ing netra dapar denta nggih mujudaken papan palenggahan ingkang pinilih manjing wonten ing sasana Winangun tumuli ing mangkono kadheraken boyong kembar mayang apa ta wujuding srana kang piniji kinutadat ingkang sampun lumados wonten ing sumber benda wontenipun boyong kembar mayang kayu kalpu Dewa Daru Jaya Daru ing mangkono kambani dening Dumas cacah kalih Manggala ugi cacah kalih lumaksita manjing wonten ing sasana Winangun hangayahi gati hanampi uba rampe srana kang piniji wujud kembar mayang apa wedine ya kayu kalbu Dewa Daru Jaya Daru ya sinebut kamaradi manca warni oyot ing kapras sinebut Bayu Wejre
Ya delek ing wandira kaprah sinebut kayu purwa sejati pangipun meratelaken kiblat papat. Rinengga ingkang mangklung mangaler winastan andong birawa hangga. Ingkang mangklung mangidul kaprah sinebut janah nur cahya. Wonten ingkang mangklung mangetan winastan ninggih girang puspandriya. Ingkang mangklung mangilan kaprah sinebut waringin jati laksana. Wis tinampi dening para warara kang pinetha kinarya pepetaning putri Dumas. Tumuli sang Manggala Yuda ya Pratiwa Manggala Suba sangga jajar ya Talangpati. Sumedya manjing anampi ubarampe wujud srana kembar mayang. Ya Pratiwa Manggala Suba Pratiwa pandherek Manggala pangarsa Suba sae. Jejere pranderek ingkang tansah hangawaki gati kang piniji. Ya Pratiwa Manggala Suba sangga jajar cacah kalih kanan lan kiringira tansah hangawati tindak ing temanten. Ya Talangpati kang Usemedya udu jiwa raganira kinarya hangawake tindak ing temanten tinungkulan kembar mayang. Ginelak tindake sang Manggala Suba sinarengan ginelake ungling gending tumuli suwuk. Gene manten jaler Mas Manggala. Ayo. Panitia mohon ada yang ikut membantu ya, karena manten lakinya dari Hong Kong. Merenah nih ngeten maksudnya nggih. Monggo manten kakung terus miyos, manten putra terus keluar. Digandeng Bapak Rejo kalian Bu Siin ingkang sampun sumedya sesulih keluarga saking Hong Kong. Panitia saperangan dados pengiringe manteni kakung kersane mboten tindak unul-unul. Nom-noman niku nderek wonten mingkinge mboten napa dadi pengiring, mangga. Ayo mantennya agak maju dikit nggih. Ungeling selawat srokalan dumateng Mudalara Setya monggo kabiwada nderekaken tindak ing temanten kakung miwah temanten putri tumuju wonten ing papan panggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, asyraqal badru. Monggo Pak Rejo terbun diarahkan atas. Monggo manten putri mijil, monggo tidak, monggo manten putri. Bisla husnik mara'ayna qadya wajah curur. Silakan Mas Alvin, go. Nah. Ya.
wa ya nabi salam alaika suwuk terus kodok ngorek nggih salam alaika ya habib salam alaika salawatullah ala Allahumma sholli ala Muhammad humyek suarane kadya cantuka monya ing wanci rendeng Pus penapteng unggian kang tinuju ngapunten nika rehne manten jaler saking Hongkong dados ingkang menerjemahkan garwanipun piyambak Mbak Nuri nggih. Nah niki kasumanggaken nika dumateng Ibu Pangerga Busana kinen hamrati tisaken menggah tindak lekasing adicara panggih ing rikalenggan siang menika nut adat ingkang sampun lumados wonten ing sumber benda Saradan. Matur gunging manuwun Bapak Ibu mekaten ing rikalenggan sampun sampun kapratitisaken dening Ibu Pangerga Busana saking keluarga ageng Nanik Salon Wedding saking kita Madiun rancak cunduk kalian adat ingkang sampun lumados. Us ngapratitisaken dening Ibu Pangerga Busana nut adat ingkang sampun lumados. Mekaten ing rikalenggan siang menika Jawa Tasta ugi wontenipun napak tigan sampun kasembadan. Jajar sumanding temanten pinaringan unjukan tirta wening saking panjenenganipun Bapa Mia Ibu Supiyat. Pinaringan unjukan tirta wening dhateng kekilapan wontenipun Panjang Ilang ugi dipun ubengaken semangga panjang ilangipun kalenggan siang menika sampun katindaken kaubengaken dumateng temanten ing pangajab dedonga mring rasaning Gusti mugi panjang yuswane panjang bali wismane panjang rezekine ing mangkono tumuli ilang sekabaning sukertaning ilang sekabaning memala pinaringan unjukan tirta wening saking Rama Mia Ibu Supiyat sampun kasembadan tumuli siningupan sindur ingkang awarna reta miwah seta ya sindur ingkang awarna reta miwah seta ugi kinarya pralampita manunggale sedyane temanten kakung dalasan Diayu temanten putri mekaten ugi manunggaling sedyane nggih keluarga saking Hongkong kalian Indonesia sareng-sareng pengin ngersakaken temanten tansah atut runtut rerentengan wiwit wonten ing donya tumeka ing delahan. Monggo temanten dipun dherekaken lumebet wonten dalemipun. Bapak Ibu ingkang sampun jumeneng sumangga kadheraken pinarak lenggah malih. Tindak lumebet ing mangkono mugi tansah pinayungan Sang Laras Maya.
Angkat rukune bebrayat tambahi Mas. Temanten sampun lumebet wonten dalemipun. Lajeng menika mijil Bapak Ibu tawi miyos saking dalemipun tumuju wonten ing sasana winangun. Monggo Bapak Supiyat lenggah wonten ing sisih tengene temanten. Wontene Bapak Rejo kalian Bu Siin wonten kiringipun temanten nggih. Utawi kiwonipun temanten. Mas Alvin di sebelah kanannya Mbak Rahayu ya. Nah, gitu. Gumya gumya suka syukur Duh Mas Manggolo foto sepisan kemawon kalian temanten. kala wijung redo panen wis dadi Ginelak tumuli suwuk padha yekti sagung protani terus nakarti. Lelemane sang bagus ande lemut saya patut akeh rara kenyang kang unggah-unggahi pasrah jiwa sara bondo. Mekaten Bapak Ibu ingkang winantu ngarjan adicara panggih sampun kasembaden tumuli badhe kadherekaken adicara krobongan ingkang dumadi saking ugi kawiwitan wontenipun sungkeman lajeng mangke kalajengaken krobongan wontenipun kacar kucur dar kembul buga jenar mancawarna. Sungkeman karuminaken karana menika kadang pisan sampun rawuh wonten mriki. Mekaten para tamu kakung Sumna Putri lekasing adicara murih enggal kasembadan tumuli badhe kadheraken adicara sungkeman renggeping swasana ing ngrika lenggang siang menika dumateng kadang-kadang mudhara setya sumangga handheraken adicara sungkeman panyayah seba mring resaning Ibu Pertiwi. Disampaikan Mbak Rayu ini sungkeman hakikatnya mohon doa dan restu kepada orang tua dengan prosesi duduk simpuh di hadapannya ya. Ini hakikatnya minta doa dan restu kepada orang tua Mas Alvin dan Mbak Rahayu. Daya-daya Kang Putra temanten arsa jumangkah mangayu nampah seba mring pepangkoning Bapa Supiyat dalasan Ibu panglolo sing duwung yekta sing mangkono adat ingkang sampun lumados ugi pangrucating canela wis sembadaning rika lenggan siang menika ponang temanten putri hang lolos duwung ingkang kagem diayu ponang temanten kakung tumuli kekalipun renteng-renteng rerutungan simpuh mring pepangkoning Bapa Supiyat bergandengan tangan ya. Mbak Salvin ke bapaknya dulu boleh, Mbak Rahayu ke ibu dulu, ya mangga. Duduk diaturkan Mbak Rahayu duduk, dua tangan di pangkuan bapak, ya gitu, menunduk posisinya. Mas Salvin menunduk, gitu,
karo Pak Supiyat dan ditekuk ngono ya. Lah Pak Supiyat ya bingung arep ngomong apa iki. Mangga ganti posisi mekaten. Mas Alvin ke Ibu matur gonging panuwun punang temanten Putri Dahayu Nuri Rahayu dumateng Rama ingkang tansah paring rasa tresna rasa ayem ingkang tansah paring dedonga nyuwun mring ngarsanipun Gusti Allah murih cita-cita gegayuhane Mbak Nuri Rahayu saged kasembadan. Saking agenging panyuwun Bapak Supiyat punapa ingkang sampun dados panyuwun ngersaning Gusti. Jalannya bersama-sama Mbak Rahayu dan Mas Alvin. Pelan-pelan, nah, silahkan. Iya. Ya, Mbak Rahayu selalu di kirinya Mas Alfian. Ya. Prosesnya sama. Mas Alfian duduk ya. Dua tangan di pangkuan ya. Menunduk ya, ya begitu. Ya. Mekaten ugi nun inggih sesulih saking warga Hongkong ugi paring donga nun inggih Eyang Rejo dalasan Ibu Siin. Tetep nyuwun wonten ngarsanipun Gusti Allah mugi-mugi temanten kekalih Nimas Ayu Nuri Rahayu dalasan Liu Cixing tansah atut runtut wiwit wonten ing donya tumekaing delahan. Mekaten anggenya sumung kewis kasembadan tumuli kakalihipun manjing wonten ing sasana kang piniji sasana rinenggi kadherekaken adicara krobongen kawiwitan wontenipun Dahar Kembul Boga Jenar Mancawarna ugi wontenipun Kacar Kucur kawiwitan wontenipun Kacar Kucur ing mangkenipun sumungkeme Dahayu temanten putri meratelaken bilih temanten putri sampun sumedya ing sarira jiwa lan hangganira ngabekti dumateng kakungipun senajan to kakungipun saking Hongkong rasa tresnaning Dahayu Nuri Rahayu mboten benten nggih kesodok sunduk mentul. Kayak kelingan ning Alvin aku pas sungkeme mbok sodok nganggo kuwi lho. Mangga. Kacar Kucur kasembadan ing mangkenipun. Selepun agem malih monggo. Ya Kacar Kucur panyuntaking Gunakaya kang linambaran Plasa Kalpa kang sinulam Sekala Njana. Ini Mas Alvin nanti menuangkan sampai habis ya. Ya sampai habis pelan-pelan Mas Alvin ya. Posisinya lihat. Nah. Gak usah tergesa-gesa ya. Ya biar kelihatan tumpahnya sarana Kacar Kucur biar kelihatan. Berikutnya dihaturkan ke Bapak Ibu Supiyat. Bapak Ibu Supiyat monggo jumeneng. Pak Supiyat kalian Ibu monggo jumeneng berdiri. Pun teng mriku mawon nggih pun pernahaken. Bu Pertiwi ginelak tumuli suwuk. Kang
Matur gongeng manuwun kadang-kadang Muda Laras Setya ingkang pun pangarsani Raka Masutrisno ingkang miji saking Bojonegoro nderekaken adicara adat ingkang sampun piniji nut adat ingkang sampun lumados wonten ing Sumber Bendo. Sasampunipun adicara Kacar Kucur tumuli kadheraken Dahar Kembul Buga Jenar Mancawarna nunggih temanten kalih arsa sami-sami dedulengen tundhonipun meratelaken rasa tresnani temanten kakung tresna dumateng garwanipun. Ini makan bersama Mbak Rayu, hakikatnya saling menyuapi. Mas Alvin menyuapi dulu boleh, terus nanti ganti Mbak Rayu gitu ya. Terus yang ketiga nanti saling menyuapi begitu. Monggo mangkaken. Para tamu kakung Semana Putri, mekaten nggih adicara ingkang sampun kadheraken tuwin kasembaden meratelaken bilih Bapak Supiat anggenipun menggugati boten nilar dumateng adat ingkang sampun lumados. Kepareng Mbak Nuri Rahayu nggih caos daharan dumateng Mas Alvin nggih. Dimakan dulu. Pripun enak. Teng mriku biasanya hamburger, teng mriki nasi kuning. Ganti Mas Alfian yang menyuapi. Ya, sambil memegang dagunya Mbak Rahayu. Dagunya Mbak Rahayu. Kleru dagune dhewe. Tunggale teng mantenan nika, Bu, monggo putrane diparingi unjuk Tirta Wening lah kok diombe dhewe. Ya. Ya. Jangan ada minyak kok kayak pitik anu pentil. Nek mine kan ewer-ewer ini kok. Nah, yang ketiga saling menyuapi, sama-sama pegang sendok ya. Bersama-sama. Delalai Mas Alvin niku nek mesem manis nggih Bu nggih. Tadi bolak-balik mesem ya. Monggo saling menyuapi. Iya, monggo. Alhamdulillah. Nah Mas Alvin anu banyak besanu Mbak Rayu mencucu. Udah selesai, berikutnya minum air putih ya. Ya. Dilanjutkan nanti makannya ya. Ya, niki ngunjuk Tirta Wening mekaten. Nah, ini nyumagaken saling memberi minum terus nanti diminum sendiri-sendiri silakan ya. Nah. Ya, Mbak Rayu dulu. Ya. Berikutnya ganti Mas Alvin. The drink of water. Ya. Sama. Pegang dagunya. Iya. Udah kelepoken kok istrinya. Kok diglogok. Menghadap kamera diminum sendiri-sendiri. Nah, hadap kamera diminum sendiri-sendiri. Hadap kamera ya. Nah, duduknya lurus. Nggak usah, langsung diminum aja. Iya. Dah diminum, di drink. Nah. Ketoke ngelak tenan wong Hongkong nggih. Pun saniki foto kalian Rama mek Ibuwun, Bapak Supiat kalian Ibu monggo jumeneng foto kalian putra temanten. Mari kangen dipun aturaken sumangga Kang Mas saking Muda Laras Setya nderekaken foto ning temanten sesarengan kalian Rama miwah ibunipun. Sumangga.
Monggo Pak Rejo kalian Bu Siin monggo. Iki monggo Pak Rejo kalian Bu Siin. Monggo niki salajengipun wilujengan bawahan Bapak Suwarno monggo borampe dipun samektakaken wilujengan bawahan monggo niki adat wonten sumber benda mriki monggo. Monggo wilujengan bawahan kasumanggaken Bapak Suwarno. Oh, mboten teng mriki. Nyuwun sewu apiat. Syaraté pasrah. Oh, ya. Dapat bareng. Ya. Nuwun sewu Pak Dalang. Niki mboten sakan donga nggih dibantu nggih Pak Dalang nggih. Dongane. Nggih dibantu. Yo tibake carane mapes. Ngene cara anu dimut. Pangestune nggih Pak sedaya mawon. Menika sarane sampun wilujeng lan tata pregaturanipun Pak Piyarukun tiyang sekalian kula demikianake Pak Piyat ingkang gadah niat. Niatipun mamule wiwitan lan pungkasan terus cikal bakal ingkang bakali dusun sumber benda Tawangsana. Pramila dipun nulis suwuni sababan donga kang lujeng slamet. Slameta sangajeng sawingkingipun terus slamenipun. Enten sateranganipun Pak Piyarukun tiyang sekalian mamuli bapa biyungipun ingkang wajib paring sandang redha rinten kelawan dalu. Milane dipun nulis suni dipandonga kang lujeng slamet. Slameta sangajeng sawingkingipun terus kabela pinuwune Pak Piyat tiyang sekalian. Enten sateranganipun Pak Piyarukun tiyang sekalian mamuli dinten 7 Pekenangga sanggahipun dinten Jamapon. Pramila dinten Jamapon lebih kanantos kelenggang kang dipun tetepi Pak Piyat tiyang sekalian menika kangge syarat sarengat sedekah krana sakwasipun kangge mbawahi ngimahi jawabipun kaki temanten dan nganten. Slameta ingkang mbawahi luja kang dipun bawahi. Pramila dipun ideni wahyu lujeng srintenipun sedayanipun. Enten saterangipun Pak Piyarukun tiyang sekalian mamuli yang bagindo kelir Nabi Ilyas. Pramila dipun nulis suwun dipandonga kang lujeng slamet. Enten saterang kang dipun mamuli Sunan Kekalijoko ingkang jaga jawabipun temanten sekalian. Slameta ingkang jaga luja kang dipun jaga. Pramila dipun ideni wahyu lujeng srintenipun sedayanipun.
enten sadereng pabiaripun tiyang sekalian ngawontenaken Tarupakung Tratak Rambat Tundha Sanga ngawontenaken sumber mili Tlaga Menga Jaya kados sanggar waringin jemenengipun sendang setamanan isen-isenipun badan sukmaraga sadat-tiat penetek agama sandang sedya terus pijikanipun temanten sekalian pramila dipun ideni wayulujeng srintenipun sederhanipun enten sadereng papiaripun tiyang sekalian mamule kembar mayang parijata temurun saking Suralaya mandhap teng tanah pekarangipun Pak Piyat tiyang sekalian dipun wastani kembar mayang parijata menika kangge prabotipun dawuhipun kakit manten manten pramila dipun ideni wahyulujeng srintenipun sederhanipun enten sadereng papiaripun tiyang sekalian memuli daningkrat ngembani nganten kakung daningkrat ngembani nganten estri Dewi Remirem beto bokor pedak saking Suralaya dipun wastani panjang ilang isen-isenipun manika warna dipun asta kalih Mbok Widodara lan Widodari sekedhi kurang siji sami hormat kompakipun nyuwun gending lungkonata yagane para dewa saking Suralaya sami kompak hormat dawuhipun kakit manten nganten sak ngandhapipun Tarupakung sabibaripun dipun larasak ngajengangipun tanen ngawontenaken kursi gading dampar kencana dipun wastani kursi gading dampar kencana menika kangge pelengganipun temanten sekalian slamet ingkang lenggahi lujokan dipun lenggahi pramila dipun ideni wahyulujeng srintenipun sederhanipun enten sadereng Pak Piyaripun tiyang sekalian mamuli Nyai Dukun Purbalaras ingkang wajib marasi temanten sekalian slamet ingkang marasi lujokan dipun parasi pramila dipun ideni wahyulujeng srintenipun sederhanipun enten sadereng Pak Piyaripun tiyang sekalian ngawontenaken ringkena muku 3 sasi taun 8 windu sekawan jangkepipun rinten kelawan dalu milane sedya mulai ingkang wajib nyeseni dawuhipun kakit temanten lan nyanten dinten jamuah pon saterusipun sageta dados kaken-kaken ninen atut runtut kados Kumajaya lan Dewi Ratih pramila dipun ideni wahyulujeng srintenipun sederhanipun enten sadereng Pak Piyaripun tiyang sekalian mamuli meruhi Kakang Wesiwaja sepuh pamor ingkang kangge praboti Nyai Bengkara lan Nyai Sungging Purbengkara ingkang wajib nyungging janur kuning prabotipun dawuhipun kakit manten lan nganten slamet ingkang nyungging lujokan dipun sungging pramila dipun ideni wahyulujeng srintenipun sederhanipun enten sadereng Pak Piyaripun tiyang sekalian mamuli sedherekipun temanten sekalian sedhak tanpa singgolan lebih tanpa wangenan adipun bajeng kakangipun Waruju sedherek ingkang lair medal sareng sawat ingkang campuri siti lan toya ingkang keramutan lan boten keramutan ingkang gading badanipun kiwa kelawan tengen ngajeng kelawan wingking sedherek sekawan 5 panter 6 rewang 7 tembung pramila dipun mulih jenjangkung temanten sekalian
Slamet ingkang jangkung reja kang dipun jangkung pramila dipun ideni wahyu reja srintenipun sederenipun enten saterang enten pabiaripun tiyang sekalian memuli bumi ajilan toya suci kang dipun nambah pabiarinten kelawan dari dasang pawengkonipun sedaya mirane sedya tenule suni sabapan donga kang lajeng slamet Selamat sajeng saingkingipun terus kabula pinuwun Pak Piyat tiyang sekalian enten saterang menika dipun ingkang kuwaos mengkudanyang sumber benda tawang sono manggen kiblat gansa bangkung kerjemu bebali griyanipun mirane sedya menulis suni sabapan donga kang lajeng slamet anggenipun dawuhake putranipun dinten jemapun saterusipun pramila dipun ideni wahyu jeng srintenipun sederenipun enten saterang ten pabiaripun tiyang sekalian memuli anggenipun mengku bebali griya sang lebetipun griya sang jawenipun griya icala suker sakite kantuna gemarjane menika sarene sampun cekap anggen kula ngiyarake sami dongani sedherekipun aturi wonten mriki miwah sepulan miyane donganipun Pak Dalang nggih. Matur gunging panuwun Bapak Ibu ingkang winantu ing garjan aturuninga bilih kalenggan siang menika ingkang nderekaken ngrias temanten nika panjenenganipun kadang-kadang saking nani salon wedding ingkang saking kita Madiun ingkang alamatipun leresipun sakilenipun Padipokan Esa Trate Pusat Madiun nggih dados. Kula nggih saking Madiun pramila adicara bawahan niki kula nggih nembe panggih menika dipun dongani kalian Mbah Suwarno dados nika kangge kearifan lokal. Matur gunging panuwun menawi wonten Magetan nika wonten acara majmuan nggih. Nek Madiun Kota mboten wonten nggih biasa nggih. Niki wonten mriki wonten bawahan nggih. Niki nggih apresiasi budaya kangge ngenalaken kalian budaya ingkang wonten ing sumber benda. Salajengipun kadheraken foto keluarga rehne keluarga Hongkong boten nderekaken mriki pramila keluarga saking sumber benda keluarga saking Bapak Supiyat ugi saking Ibu Suwarti almarhum monggo katuran foto kalian temanten kekalih monggo Pak Bu boten sah sungkan nggih niki kado katur Mbak Nuri Rahayu kalian Mas Alvin monggo formatipun setunggal keluarga Pak Poh saking Mbak Rahayu sekeluarga Pak Le saking Mbak Rahayu sekeluarga monggo terus maju mawon boten sah mawi katuran saking mriki monggo nggih monggo keluarga saking sumber benda dulur-dulur tangga-tangga monggo nggih monggo sakniki nggih monggo keluarga saking sumber benda katuran foto nggih monggo Pak Bu katuran monggo katur Karang Taruna Karang Werda ingkang badhe lelados pasugatan monggo kasumanggaken setunggal lelagon monggo podang kuning kursine mleyek mboten napa-napa nggih podang kuning dipun aturaken nderekaken foto keluarga katur keluarga saking Bapak Supiyat monggo Pak Bu keluarga saking Pak Supiyat Mbah Kung Mbah Ti saking Mbak Nuri Rahayu Pak D Budi Pak Le Bule sekeluarga monggo kangge kado Mbak Rahayu mungkin dibeto teng Hongkong nggih monggo Pak mbahe tangga-tangganipun dulur-duluripun monggo bolos sekolah monggo bolos sekolah SD SMP SMA kuliah saking Mbak Rahayu bolo Hongkong monggo bolo Hongkong nggih katuran foto nggih setunggal lelagon katuraken podang kuning saha diaturke monggo ngapunten nggih kula tebih kali jenengan mriku lewat mic nggih ngapunten ingkang kathah Si, betul napa-napa. nggih ngapunten ingkang kathah nggih luwes niku nek cedhak nika ngangge sasmita sing niki adoh ki bengak-bengok ngapunten Bapak nggih nggih monggo podang kuning kapiyarsa ndherekaken foto keluarga semangga kanca-kanca sekolah monggo bolo-bolone Mbak Rahayu monggo Mbak Rahayu ben seneng cok monggo
Teman-teman dari Hong Kong mungkin monggo. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran Ya. anggone Berikutnya monggo. tak sayang. Silakan berikutnya. Dulur-dulure monggo, tangga-tanggane monggo. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Pakde, Bude, Palik, Bulik monggo. Maneman Sinten malih sing foto nek mboten jenengan ayo. anyaya. Dulure Hongkong ben pirsa nek dulure Mbak Rayu kathah. Yang tak sawang minclon ning ngapan. Ketengen arep saka nadewan. Sarwi ngoceh dheweke ngalih Penerima tamu monggo, penerima tamu nggih foto. Monggo. Kalau kae tak sebut bojo ngece poda kuning agami pikirku komik seret ireng tak sawang katon manise ibu bunga yen lakon nyanding slirani Monggo sedulur saking Sumber Bendo mboten sah pekewuh monggo terus maju mawon. Kapan atiku kekiwanian yen si podan antutut ati kebranan ramandung atiku sansa son pikat pulote Bandung. esuk aman ning omah wis ora krasan keluyuran goleki sing tak sayang mubeng mideranggonku goleki ora krasa esuk aman ati bengi eman yen nganti liya kang nyayang liyang Silakan teman-teman dari Hong Kong. tak sawang mencelok neng kapal gegan saat tak rindik saka kandoan sarati ngucap Goyang buset jas kalau kae tak suwun bojo ngece poda kuning agawe pikirku komik seret ireng
tak sawang katon manise ibu Kali nyanyi Bu, Bu monggo. yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku ngepi wong liyan yen si podang adudun ati kebrana ora mendong Atiku kan saya jago tak ranani mulut gendong Matur gunging manuwun kadang-kadang Muda Laras Gubuk Setya. Asmara. Oh. Gubuk Asmara. Nggih pun Gubuk Asmara diladosi niki foto-fotone nggih dereng rampung kok monggo. Ini ibu-ibu niki lho, Pak. Wong ngoten. Ini pekerja tandur. Kudu joget lho niku. Pekerja tandur, Bu. Oh, kudu joget lho niku. Ini kali joget, Pak. Ya wis Siap. Gubuk Asmara, ayo kali ndherekaken foto keluarga monggo. Keluarga ingkang dereng foto monggo maju. Setunggal lagon mawon lho nggih, monggo. Ayo ya. Iya. Iya. Silakan yang mau foto silakan. Niki acarane santai monggo. Panitia yang mau foto silakan. Iya, iya, iya. Buka Siti, jos. Ayo tarik. Yang lewat aku kelingan. Gubuk ae. Yen tanggo lereng. Ning cagak kebak tulisan warna abang tanda isih prawan jenenge Gubuk Asmara biyen ate tanggo andun tresna tanpa bantal tanpa kloso bata-bata ke taman asmara Gubuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali Gubuk kae kebak trita tengah wangi nganti kekatrina Suwuk nggih. saya merhati Iya, ya iya.